Betul. Wes ora sudi kumpul wong kene. Mau apa meneh ganjel. Wetoke nonton malam blusuk ke. Duh. Isu-isu serasan-rasan lo bengeng kupengku. Ora lo Pak Mul. Lah kuwi ndek iki sambat lara untu malah ngelacu PS koyo ngono. Ya ben to, aku mangan es tuku nganggo duitku dhewe. Kalau iri bilang coy. Sakarepmu untu-untumu dhewe, SS-mu dhewe, duit-duitmu dhewe. Nek lara untu kok tak jogeti kowe, Pak. Aku leh ra melok joget. Oh iya oleh. Ben pisane merotoli bialungmu lek ler-ler kuwi. Kowe no isu-isu wis teko kene arep nyang ndi, Pak? Kasih tahu enggak ya? Aku arep ngajak dolan Dek Laura. Apa gelem Dek Laura dolan karo sampean? Ki halu sampean kok. Saiki ya kari nione to, Jel. Nek nione Padang ya panggah sayang. Wis nek sik. Weh, arep nyandi weh. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Buset dah, ini yo bocah kuwi. Soswe saya aneh ngono. Yo ayo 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 Pakde Bude, Pakde Bude, dilari silatu-latu nih. Rego murah gampang ketar, rego larang wani dibalang. Ayo, ayo Mbak, murah-murah, Mbak. Tek latu-latu piye to ya to ki? Lah iya to, wong latu-latu kok dadi latu-latu. Nah, ngene iki lho, nek pengetahuane kurang ning pengeluarane bantre ram, isone kur tuku eneng ram mudeng, latu-latu ki apa? Maksudnya piye wiat? Dadi ngene lho, kupengmu jeberno se, ben mudeng. Latu-latu kuwi tergantung lokasi. Nek ning daerah Jawa sih etan, daerah Mojokerto, Jombang, saantirone Surabaya, kuwi jenenge latu-latu ya. Nek ning Jawa bagian tengah, Sulu, Klaten, Jogja, kuwi jenenge latu-latu ya. Dadi keto, dadi to. Nah, nek ning daerah kulon, Bandung, Jakarta, daerah metropolitan jenenge latu-latu. Mudeng. Siap tak delok-delok sih ya. Ya, stop ya Aki. Sing ijo apik iki kok e. Ana pedasane telat-telat kowe. Yang bleng ngerti. Lah sing gedhi ngene kae. Apa jenenge ya? Bocah apa kelelken cecak apa piye? Sing gedhi ngono kae jenenge lala. Hah? Lala? Kok bisa-bisane lala? Lala mburi cucian ke pra gedhi rumangsamu. Pra lemu apal demeki. Nek sing cilik jenenge Lastri nyemlik. Nek sing sedang rumah saku nggone si Laura. Bakul-bakul gaul kaya kowe. Wis kabar Laura bareng iki ya. Jangan-jangan langganan. Eh, jarene pengetahuan wakeh. Ya apa tak dijenengi latu-latu. Nah, iki Din, iki dadak takok pengetahuan barang. Iki lho. Pengetahuan barang to. Dadak iki apa mikir to we. Ngene lho Mbak Inem, latu-latu kuwi artine bentuke bulat, ning nek ngenaki ndas iso melen. Yen mencelat, patake bisa menyonyong. Wes ora usah melu-melu Pak Koperasi Sumber Maksiat, melu wae. Wes ayo ayo ayo, pumpung barange ijik, ya to engko sore ra keduman resik daripada nunggu rong pasaran. Ayo ayo. Lho, ning budi api. Kalah nion menang upet pokoknya masa roh Pak mulai kalah kue anu anu dia Dek Laura Dek Dek Laura Dek yang dia Dek Dek Laura eh sekarang cek aku tutup mas iki mau saya soalnya buka hei ora pijet lho nek sing tutup kan pijetmu ning atimu lah ora tetep kebuka mbak. Jadi harus dulu naro Pak Mul, apa iya? Iya mas, lo maksa terus lo uangnya ke lejarannya uangnya ingin harus janjian sesuatu. Tapi mbak apa aku juga ngerti lo. Dek gelem naro Pak Mul, wis tuwe. Gek pedai lo gampang rusak. Nah emang ini janjiannya apa dek ini? Ya mbak, bingung aku. Eh naro Pak Mul diajak jalan-jalannya ke Pencut. Aku lo yang bisa ajak jalan-jalan sampean. Ini keliling dunia,
Taj Mahal apa ning ndi ning Amerika ning Argentina siap aku bareng iso jaga sampean sampai debu pun tak singkreh ke saka bathukmu sing gilap kuwi yo saka pipimu yo wis tak karo aku lho. Woi Cil, nek kowe udu Valentino Rossi ora usah nikang nikung. Sopo lo sing nikung Pak Mul? Sampean langsung teko di Laura pilih Mas Kancil apa sampean? Tak karo Mas Kancil ae, Pak. Karo sampean gampang lumpur engko pedah. Ora lo, pedah aku wis tak glondor gemuk senso. Kapan-kapan wae, Pak. Ayo, Mas. Edik. Eh, ditutup lawange. Sik to. Tenan iki wis ora karo aku. Wis to Pak Mul, terimalah kenyataan. Dek Laura itu pilih aku. Lho, rantemu ganteng tali rapi apa tali darat apa piye ngono. Rumangsamu apa kena dinggo? Nek ora kena dinggo, ya dinggo ngendang apa gandul. Kalau wet, ngamuk. Dek. Oh, kurang ajar celewe. Tunggu pembalasanku. Weh, nanti kaya malah mak lampir iki, Mang. Eh, wis saling jajal iket maweta. Ketek nek pecah ora kok tuku iku. Sik to ya. Urung tat kok. Sik to. Ben iso sik lagi tak tuku. Rumah samuwe kene opo nggon les privat ngono opo piye ngenteni kowe iso lagi kok tuku. Ya, pasti pira kaya kiye? Lah pira? Masa sih 10.000? Lah ya wani pira? Mau bayar? Oh, oleh ora apa-apa ning banduli siji ya. Hah? Pentole siji. Siji kaya kiye? Lah. Si siji karo apa? Ya karo pringsilamu gitu. Aja kaya kuwe lah ya. Pringsil nyong ya ora kaya lato-lato lah. Pira iki tenan? Net, net din. Bandaran 8.000, dol 10.000 kurang leh 2.000. Urung transporte dodol kurang golek berkah tok aku kowe ora ndek apa-apa. Mas lato-lato nih sik. Masih Mbak Ayune. Bakule aku. Nenek sing bengi kok sauten nek sing koyo bidho angrem kok tok ae. Monggo. Jenise enak apa wae to, Mas? Oh, nek tipene beraneka ragam, Mbak Wi. Enek sing interlokal, kek ya. Interlokal kuwi gawedi, warem. Ketoke ning regane murah soalnya apa gampang pedot makrut ibarat uangnya kaya kaya iki kok nyonge nyong ora ngerti apa-apa kok bocah gemblung kok ya. Waduh mau aku yang raiso suwi Mas liane wae njajal. Oh sing iki mau oke. Se apa ya, oh sing lokal Mbak, sing lokal. Nah iki hangat banget. Sing lokal iki gedhi rapati gedhi banget, cilik ya rapati cilik banget, suwi ya rapati suwi banget, cepet ya rapati cepet banget. Intine Mbak, iki sedengan. Regane terjangkau, cukup 10.000. Lah nek ibarate wong kaya sapa, Mas? Ya kaya sapa ya, Pak ya? Ora penak. Ya kaya aku itu. Oh, mantan promosi gedang, gedang kaya gedangan Polin, boy sombong ramah kakak ora tuku ora apa-apa, ora ndek dhuwit ora apa-apa ning menengo timbang bluluk iki. Ben sing sak ngesore lokal apa, Mas? Lato-lato lokal kurang suka ya. Ya, oke, Mbak. Sik. Iki Mbak. Ada lato-lato mini. Ya, cewilik Mbak, intik-intik nek muni ceplis-ceplis kae. Masih cilik ning sowe Mbak anggone. Yang di barat ke uang kaya sopo Mas? Duh malah tuman main di barat nih. Sopo Mbak ya, karena uang lo. Wah, nah kaya iki lo, kaya iki lo. Kaya iki. Oh, iki toh sing isoro dua suwe. Ngapa iki? Nek do mesem-mesem nyawang aku ae. Pede banget Rika ya. Siapa sih mesem sama Rika? Guyu ya. Model kaya kue, blangsat kaya. Ngapa adik Mbak Guyu? Apa enak sing kleru? Ora lo Pak Mul, ora enak sing kleru. Iki lo Mbak Dewi golek lato-lato sing awete suwe. Mbak Dewi? Oh, iki to? Kenalan Mbak Dewi,
aku dewa. Hah? Dewa? Dewa Zeus apa ya? Apa dewa judi? Rika iki ya. Ora pantes sih jenenge dewa. Anane Katimin, Katijo kaya kowe. Dewa. Pengen lato-lato toh, Mbak? Iya, Pak. Dah, ambillah sesuka lo. Biar gue yang bayar. Hah? Serius, Pak? Ya udah kalau gitu aku ambil yang interlokal, yang lokal sama yang mini. Oh, oke, okay, siap, Mbak. Jadi tiga jenis, nggih. Siap. Duh, mode ya. Ketimen. Tapi aku batur ana jalan-jalan lo, Mbak, ya. Jalan-jalan. Oke, okay, boleh. Asik. Ayo, Mbak. Duduk belakang. Oke, okay, Papa. Di mana satu lakanya? Ya, Tiki. Kata satu sampai pecah. Oke, okay, udah siap, Mbak Dewi? Siap. Eh, siap. Di duit, gampang, Mbak, ya. Orang gampang-gampang kan, di duit, ya. Saya sudah bayar. Tahu masih. Alah, tentanya kerutang, Mbak, emang. Ngelekiti. Kalau pakai lato-lato kerutang. Eh, alemu tak wis rong jam piye tuku ora? Ora siap. Wis bosen aku. Ya. Oh, alas bentet kabeh malah tinggal mulih. Meh, kowe piye? Nem. Aku kapan-kapan ayat. Lato-latomu gampang nyolot. Iki mengboh tak golek ira ketemu. Ora lanang ora wedok rewet kabeh jane demen boe ngidam opo sih? Sabar Mas Uyat. Namanya usaha. Yeah. Ya ana batine ana rugine. Barang loro dadi siji nek piye ngono. Kayak iya ya. Yen Rika butuh modal. Koperasi sumber maksiat siap merapat. Ngene piro? Ah, gampang. Cekung di situ. Ayo. Jadi kayak ye. Yeah. Apa sih digonceng kae? Oh, lah bangkotane malah bojone wedoan. Nah, romantis e Pak Mul. Nah, biasa ae. Kancil wis panas. Yes. Apa tadi? Ah, kata. Ah, lelaki lebay wis. Aku yo iso ngomong iki, Dik. Kelas teri ini lo kelas gede. Quack.
Sorry ya, Cel. Memang nek ning dunia percintaan aku rapati laris. Ning aku iso romantis meskipun endingnya ora pipis. Wis kelas. Dadi kepriwayat? Sidang ngedokno apa ora ge? Ora. Ora ya ora. Awalmu lho manis, tapi berakhir bengis. Pura-pura kayak pinjaman, neng berakhir dengan ancaman. Kanggumu kuwi target, neng kangguku kuwi marai kaget. Ora, aku ora arep utang. Iya, kuwe lak pikiran negatif Erika baik. Sing jelas, usaha kuwe ya kudu menjanjikan. Terus keperluannya ya aja banyak-banyak, aja keke sesuai porsina. Insya Allah maju. Aja kayak kuwe pikirane. Sopo sing mani menjanjikan, eh? Sing jenenge bisnis, kuwi kabeh gambling, eh? Ora enek sing iso menjanjikan. Ya memang, ya sing jenenge bisnis kuwi gambling. Ora ana sing pasti, tapi ya dipikir sing tenan aja bras brus di planning angkat angsurane disit lagi nata uripe batine kaya kuwe lah ditata sing bener lho ora bras brus kaya kuwe wis ngene Pak Di gitu. Aku meleneng jagate terang cerah kuwenak gitu ning Gusti Allah maringi udan banjir sisan lah Bang Plecit kuwi meleneng tagihan masio nasa benje dindil ning kamar tetep ditekah mikir ngono kuwi dagangane iki aku beli ae Batjo wae iki wes duh Gini ya kuih, Pak. Bentar, bentar. Ada belum sedikit. Tunggu di situ sebentar ya. Suwi sih, panas ki lho. Sik to, sabar, Ma. Ya wis, tak muleh wae aku. Sepedamu ora masuk. Sik to, Ma. Waduh, cintaku kandas. Romantis berakhir tragis. Ora apa-apa kok. Bukan tentang apa LJ beda aku tak glondor gemuk senso lu kata lah iya toh lu orang lapu ibaratnya uang kayak sopa mas